Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ad-Dzariyat ayat 43. Wa fi samud idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Wa fi samud idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Wa fi samud idh qila lahum tamatta'u hatta hin. Fa'atau an amri rabbihim fa'akhadhathumus sa'iqatu wa hum yanzurun. Fa'atau an amri rabbihim fa'akhadhathumus sa'iqatu wa hum yanzurun. Famastata'u min qiyamin wa ma kanu muntasirin. Famastata'u min qiyamin wa ma kanu muntasirin. Wa qauma Nuhim min qablu innahum kanu qauman fasiqin. Wa qauma Nuhim min qablu innahum kanu qauman fasiqin. Was-samaa'a banaynaha bi aydin wa inna lamusyi'un.
wal arda farasnaha fa ni'mal mahidun wal arda farasnaha fa ni'mal mahidun Allahumma arhamna bil Qur'an wa jalana imama wa nura wa huda wa rahmah Dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa fi samuda ing dalem ceritane kaum Samud. Ayat-ayat sak ndukure sak durunge nerangno kaum-kaum sing biyen sing duweni kekuatan, duweni karya yang luar biasa, kekayaan merajalela, tapi gak iso nolak adabe Allah. Wa fi samuda ing dalam ceritane kaum Samud. Idza qila nalikane diucapake lahum marang akeh tamata'u seneng-seneng sira kabeh hatta khin sehingga mangsa khin iku masa tapi sejenak. Mana dengan Isra Ad-Dahr ya Pak? Ayat pertama surat Ad-Dahr, surat Al-Insan, Al-Ata, Al-Insani, Khinum minat. Khin itu masa sejenak, nek Ad-Dahr itu masa yang panjang. Mulane khinun minat dahr. Tamat tahu hatta khin wis seneng-seneng sehingga mangsa yang sejenak. Jadi Nabi Saleh dakwah ngajak bendina ngajak bahwa njaluk unta dituruti dikai unta sing pecah metu teko jero watu terus digilir telung dina kanggo unta, telung dina kanggo sak kampung banyune. Tapi akhirnya pada melanggar wis gak enak diatur karo Salih. Belai wis untae. Nek kono ada 9 konglomerat. Jamane kaum Samud iku ana 9 naga. Akhirnya unta dibeleh digawe pesta. Akhirnya dikandani ya wis seneng-seneng pesta 3 hari 3 malam. Hatta khin. Akhirnya diserang karo apa? Suara yang sangat keras. Fa'atau mongko sombong sawake an amri rabbim saking perintahe pangerane wong akeh wis nuruti sapa Salih robot ngene ka oleh ngono ka oleh zina ka oleh judi ka oleh omane ngombe ka oleh akhirnya sama fakhadathu mongko ngalap ing akeh apa sa'iqatu awas saika bedek suara sing banget kaget sa'iqatu
Suara sing banget. Bisa jadi berupa berdek, bisa jadi apa? Suara ultrasonik. Lah, wong iku mah di jero gua akhirnya terjadi resonansi. Oh, ada apa resonansi? Ngerti buka resonansi? Apa? Resonansi, getaran suara yang berulang-ulang balik mana? Nek cara apa jenenge iku? Sound system echo. Jadi berulang-ulang. Halo, lo. Lah iku di jero gua dadi gelombange iku balak-balik. Natap kono balik, natap mana balik mana. Resonansi. Posisine nek jero gua. Fakhadat humus sa'iqat wahum utawa akeh ku yang duruna padha ningali sapa akeh. Dadi ontone Nabi Saleh dibeleh digawe pesta. Akhire Nabi Saleh pesan ya wis seneng-seneng sehingga temeka mangsa surat Hud ayat 65 Faqaruha faqala tamatau fi darikum salasata ayyam 3 dina dalika waqtun ghairu makdub falamma jaa amruna najaina sholihan waladina amanu ma'hu bi rahmatin minna semangsane perkarane ingsun wis teka ingsun selapno Nabi Saleh lan wong iman sing beserta Nabi Saleh bi rahmatin kelawan rahmat. Dadi sadurunge kanggo iki lho ontone Allah aja kate diganggu mangan di bumi. Akhire wis gak sabar dibeli ae wis digawe pesta. Pesta daging unta. Diapakne daging unta iku? Digule. Apa dirawon? Apa bistik? Apa jenenge? Sing dibakar iku apa? Barbecue. Terserah kono digawe masakan kok. Ini ya ada pendapat bahwa ontone iku kena penyakit antrak. Tahu eling kenal antrak, semacam virus. Lah, jadi mati niku krana kena penyakit antrak. Ngono lah. Itu hanya pendapat. Tapi nek keterangan Quran jelas dengan apa siksaan sa'iqah, suara yang sangat keras. Terus pamastata'u mongko ora mampu sapa akeh dimau min qiyamin saking ngadeg sampai gak isa ngadeg warken. So dikenali warken korban saonoke daging dilebokno kabeh. Sana bakar sate. Sate iku apa? Daging sing dibakar. Bakar sate. Jadi ya apa bener. Terus pamastau mongko ora mampu sewake mingkiamin saking ate wa makanu lan ora ana sewake
iku muntasirin ora wong kang ditulungi wis gak ana maneh sing nulungi. Dadi kaum Samud diadab dengan suara sing banget. Bukaan surat 41. Surat apa? Fusilat ayat 47. Wa amma samud fadainahum fastakabul ama alal huda fa akhadhathumus sa'iqatul adab bil huni. Anapun kaum Samud mongko nuduhake ingsun ing akeh tapi luwih seneng micek ing atase pitutu dikai pitutu gak gelem. Fa akhadhathumus sa'iqatul adab mongko ngalap ing akeh apa sa'iqatul adab suara bantere siksa al-huni yang menghinakan. Wa makanu muntasirin ora ditulungi. Naudzubillahi min. Iki pelajaran bagi kita, aja katik main-main dengan ayate Allah. Perintah Allah laksanakno sak mampumu. Jadi ngene iku. Apa sing dilarang wis aja katik dicoba. Ini ya. Jadi nek ana perintah lakono sak mampumu, gak sak enakmu, tapi sak mampumu. Misale sampean nang godang, wis ngangkat sak kuatmu, ya apa carane sampean? Nggo montor iki jenenge sak mampumu, sak kuatmu, gak sak enakmu. Lakonono sak kuatmu ya sak pole kemampuan. Iso salat wajib, iso ditambahi maneh salat sunah, iso tambahi maneh salat duha, salat tahajud, salat sak mampumu, sak pole kemampuan. Ora kok sak enake wajib tok. Ya jenenge sak enake gak ngono, tapi sak pole kemampuan. Nek larangan iso jogane ditawar maneh. Ya nek perintah sak poli kekuatan, tapi nek larangan aja katik ditawar tanpa serve. Terus wa qaumanuhin lan kaum Nabi Nuh. Sampeyan ro Nabi Nuh wong ndi? Wong ndi karo Mas? Oh Bojonegoro. Kok iso ngono? Mbok bener mbok gak ya karo. Dadi praone wis ketemu diperiksa. Kayune kayu jati. Lah kayu jati sing paling apik iku di Jawa Timur, di Bojonegoro. Dadi Nabi Nuh iku gawe perahu teko kayu jati. Kayu jati teko Jawa Timur, ndi sing paling apik Bojo. Dadi Nabi Nuh iku Bojonegoro. Wa qaumanuhin lan kaum Nabi mingka belu saking sadurunge kaum sadurunge kaum Samud, sadurunge Nabi Musa, sadurunge Nabi Ibrahim. Inna mestine wae kanu ana sawake iku kaum fasikina wong kang padha pesek kabeh. Dadi kaum Nabi Nuh iku kaum sing padha fasik. Nabi Nuh diarani apa? Gendeng. Kadzabat qablahum qaum Nuhin fakadzabu abdana wa qalu majnunun wa tujir. Serat pada Arab bawa ani maglubum fantasir fafatana abwa pas sama bimain munhamir. Surat Al-Qamar. Jadi kaum sing padha
fasik. Lah ya apa gak fasik? Dek gone kaum Nabi Nuh iku ada 5 orang tokoh orang yang sholih terus meninggal dunia. Terus digawekno peringatan apa istilah itu? Monumen. Akhirnya digawekno patung sebagai peringatan bahwa mereka adalah orang yang berjasa. Akhirnya didelok ae. Kok kaya ndelok sih patung iki. Saya mlaku ndelok aku ae sih. Samane ndelok foto lak ngono. Saya mlaku nang ndelok aku ae sih foto iki. Akhirnya disembah. Awal-awal itu diziarahi, didongakno. Akhirnya ndonga nang patung mau. Sampeyan ndek ero ndek gone ndiku patung monumen proklamasi di Jakarta. Ero. Iku ana patung sapa? Bung Karno karo Bung Hatta. Lah iku ndek kono wis ana. Apa jenenge? Kembang. Terus apa jenenge? Menyan. Ya wis ana ae. Setan menghias-hiasi. Iki wong iki jasae gedhe iki. Sampai akhirnya nyembah Bung Hatta, nyembah Bung Karno. Saman taun nanggone pesareane Bung Karno. Gak tahu. Sesekali po. Setiap hari wong tahlilan di kono gak prei. Ya ana sing petugas sing tukang mimpin ya ana. Ya awalnya tahlilan suwe-suwe. Awalnya ndongakno suwe-suwe ndongane nanggone Bung Karno. Kuburane bukti terus sampean ndi? Di Solo. Iku pemilihane ya pemilihan tempat iki ya ana hitungane ora moro dikubur niku. Kuburane Soeharto. Ya ngono. Nek kono ana masjid sandinge kono. Awale nyembah pangeran. Ndongakno nangone buktin karo Pak Harto suwe-suwe. Ndongane gak nang awak tapi nang patung mau. Lha kanu kauman fasikin bukan surat napa manglo wala tak tandai kok tak tutup mah. Surat Nuh ayat 23. Wa makaru makran kubbaro wa qalu la tadarunna alihatakum wa la tadarunna watan wala swaan wala yaghus wa ya'uqa wa nasra. Apa ngono? Wah kene ngomong aja sampe ninggal sesembahanmu ya. Wadan swaan yaghus ya'uqa nasra iku orang-orang yang sholih. Ya ngono asale peringatan sebagai monumen tapi akhirnya dadi sesembahan. Lah nek kono nek juru kuncine kadang-kadang wong iku mang wong wedok biasanya kan kepingin duwe anak. Lah karo juru kuncine ditelok ndi sing ayu. Ndonga niki anu akhirnya oleh jawaban niki munasal jawaban jenengan mlebet riyin. Dadi keloni karo sapa? Lah dekane tempat gelap. Alasane iku mang sing teko dewae mang. Padahal dikeloni karo juru kuncine.
Lah sing wis bolak-balik mrono, lah aku kok gak oleh-oleh mergo elek wonge. Tadi akhirnya ya tenan, dadi meteng tenan ngono, tapi karo jere kuncine. Nah, itu bilamin dari. Terus jadi kaum Nabi Nuh kaum sing padha fasik akhirnya diadab dening Allah. Wes sampai sini ada pertanyaan? Sekian ngaji kita, semoga memberikan kebahagiaan pada kita. Amin. Allahumma faqihna fiddin, amma faqihna fiddin, amma faqihna fiddin. Ya pagi hari Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusur. Orang tua Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.